Pihak pengantin wadon diwakili di siapa? ya langsung langsung ya, ayo Kang bener ayo nok gawe semarak gawe seneng Iya nok ayo nok bareng ibur Mas Oo pajengan kabiane pajengan iya Mas Oo ya Yayu Am Kang Manto bos Korea iya apa Ang ya. Tanggul Ya. Tanggul Mangga ayo ayo acara bebas Nak Nur Afifah sing duwe condong mama ini Bunda Devi iya ninganan Bunda Sri Korea Bunda Sri kanggo pihak pengantin sing Bandung sing Indramayu Aa Rizky Mas Oo Yayu Aa Mas Oo Ning dinasa malam minggu Asik Dupai jalan Ngomong kangen Aduh pengen ketemu Nok Sarmila Nok Sarmila Nok Sarmila Nok Mila Wani kosian gembleng ya Nok iya Minggu Tanggul kali pengkir kakang bisiki bari ngerangkul bola diambung nafsune cinta kanggo Nok Ajeng sing duwe wilayah Plawangan gula terlena ning sorwi alang-alang ayo terus Nok Sarmila obat Nok Sarmila ang lebih gaul sing ade nembe Dewa ketemu Nok Putra Sarmila Laksana bos Korea sing duwe tenda Kang Manto bos Korea sing duwe Cikonda Kang Manto Kang Manto Kang Manto matur kesunan Kang Manto bos Korea Bunda Devi Bunda Sakti Nok Sarmila. ayo Nok Sarmila Nok Sarmila Nok Sarmila Nok Sarmila kanggo Kang Cemot sing duwe Maria Boro Kang Cemot matur kesuwun Nok Sarmila Nok Sarmila Nok Sarmila Nok Sarmila Kang Manto Putra Laksana bos Korea Putra kanggo Kang Laksana Cemot terus Nok ayo Rintangan wulan diadepi Nok Sarmila Nok Nok Sarmila Dadi Nok Sarmila manise madu-madu cinta asik tetes teles ramu sapa Aa Kakak Edela terus Tidur tanggul Nok Sarmila. Nok Sarmila Nok Sarmila Nok Sarmila Kang matur kesuwun Nok Cemot Sarmila Kang Manto sing duwe wilayah Kang Cemot Nok Sarmila maning Nok Sarmila Kang Manto bos Korea Mas Oo Yayu Aa Bayun Nok Sarmila Nok Sarmila Nok Nur Afifah Sing duwe Kang Putra Manto. Laksana Kang Manto bos Korea Sing duwe Putra Nok Laksana Sarmila Nok Sarmila asik Nok Sarmila Nok Dela Nok Kakak Sarmila Nok Dela Nok Kakak Sarmila Nok Dela Nok Sarmila asik matur kesuwun Nok Sarmila Mas Cemot Kakak Enok Dela Kakak Enok Dela Kang Manto Kakak Enok Dela Nok Mas Sarmila Oo Yayu Aa Nok Sarmila Nok Sarmila Nok Sarmila Eh. Saksi
Asik, asik. Jadi kenangan Rok Sarmila. manis nok bila madu cinta netes terus nyiram ning raga kula Mas Oo yayu bayu ning duur Asik. kali bangkit nok sarmila bisiki Ya. bari ngambung kula dirangkul nafsu neci kegawa perasa Mas Oo yayu aa. ning sawit Matur kesunak Sarmila. Jam sampai meriah bisa dia jam.